Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kodong salam tepung kanji, sing semangat jawab salam, muka-muka bisa lunga kaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maring sawah tuku sukro, isuk-isuk negor kayu karo nginum jamu. Berkahe jamaah Az-Zahra, jamaah ibu-ibu ayu-ayu tur lemu-lemu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid asatidah, ingkang tansah kula hormati nunjing kang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun akhinal karimah Ibu Nyai Nur Hikmah, ingkang tansah kula hormati nunjing, ingkang kula cadhong barokah doanipun. Dumateng sedaya para rama kiai, para bapake, para ustad wonten ing tlatah Glempang Kali Curang, ingkang boten waget kula sebat asma karimipun, saestu-estu boten ngirangi raos takdim kawula kang kula pundi-pundi nunjing, ingkang tansah kula mulyakaken. Dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Kali Curang, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Edi Haryanto. Oh iya. Karena salah malah dadi paham. Pak Edi Rianto. Kadosa nek mboten rawuh kayane salah langkah sing bener nah ya, Bu. Tapi alhamdulillah hadir secara langsung Bapak Edi Rianto selaku Kepala Desa Kali Curang beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak Ketua Gembe, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Kali Curang, ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kasmat, ingkang tansah kula hormati. Mboten supaya dumateng keluarga besar Jamiah Semaan Quran, ugi keluarga besar Jamiah Az-Zahra, ingkang mudah-mudahan keluarga besar Jamiah Az-Zahra dipun tetepaken islame, dipun tetepaken imane, dipun tambahi ihsane. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng pimpinan ranting Nahdlatul Ulama Desa Kali Curang, Muslimat Nahdlatul Ulama, Fatayat Nahdlatul Ulama, GP Ansor wonten Kali Curang, mboten supe dumateng rencang-rencang Banser, ugi dumateng rencang Ibnu IPPNU, ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng ketua panitia penyelenggara dan keluarga besar jamaah Musala Baitul Mukhlisin, ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang tansah kula banggaaken. Bapak Ibu, para tamu undangan, santriwan santriwati, jomblowan jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing perawan-perawan dan cepeto rabi, sing coko-coko dan cepeto entuk istri, sing tua-tua muka-muka pada cepet. Cepet entuk rezeki dan cepet tindak haji. Amin Allahumma. Para bapak haji puhajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat, para muslimin wal muslimat, rahimakumullah.
Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqraran bi aulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah soho inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala, kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita sakit makempal wonten ing menika majelis, sakit bermuajahah bil wujuh dalam rangka peringatan Isra wal Mi'raj Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan sekaligus khatam Quran keluarga besar jamaah Az-Zahra wonten ing keluarga besar ibu-ibu RW 06 wonten ing tlatah Glempang Kalijurang. Ingkang mugi-mugi mawon menika majelis, majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Salawat saha salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dini fid dunya wal akhirah. Allahumma amin Allahumma amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, Gusti Allah ngendikaaken walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Wong sing iman niku wong sing cintane paling kuat. Panjenengan sedaya karaya-raya rawuh wonten mriki, desek-desekan umpel-umpelan ora krasa kesel gara-gara lagi cinta. Sampai kudanen sikile melar. Kan nyono mbeng ngomong apa? Udan-udanan nganti sikile melar. Katisen wetenge keroncongan. Tapi ora krasa ngelih gara-gara lagi cinta. Jumeneng adek umpel-umpelan nganti ora krasa sikile kepitek nang kancane. Ora krasa lara gara-gara lagi cinta. Lagi cinta teng sinten? Sinten? Mumpuni. Salah paham, lagi cinta kalih Kanjeng Nabi. Mboten namung lagi, tapi seteruse kon selalu cinta kalih Kanjeng Nabi. Suwe banget orang ngaji nang Kalijurang. Bareng ngaji nang Kalijurang mlebu nang Dukuh Glempang. Masya Allah, dalane alus kabeh. Nganti dalan setapak be pada di aspal. Tepuk tangan dulu dong buat lurae. Sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amine banter berarti utangi akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Bu, udan alhamdulillah disyukuri. Sing penting dadi menungsa aja senenge ndresula. Ibu pirsa ngertos ndresula? Ndresula niku ngeluh cara kene ngersula. Cara bahasane Gusti Allah innal insana khuliqa halu'a. Sesungguhnya pada dasarnya menungso niki makhluk sing senenge ngeluh. Diparingi panas ngersula, diparingi udan yang ngersula, bareng diparingi udan bareng karo panas gunengaran udan kethek. Sembarangan banget menungsa, udan panas benter jawah kabeh nikmate Gusti. Sing kena banyune udan dinten niki insyaallah sedaya penyakite diangkat karo Gusti Allah. Turun hujan hari ini kangge ngelong dosa-dosanipun kita sedaya. Allahumma
diparingi nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat panjang umur. Alhamdulillah kita sakniki empun mlebet bulan Ramadan. Bulan Rajab yo sartina. Nang ngarep dewek. Banter salah. Nembe ben mlebu Rajab sak ban urung kaleksanan Ramadan. Bisane ngucap Ramadan saking ora sabare kepengin mlebet tenggene Sayyidus Syuhur, bulan rajanya bulan bulan Ramadan. Tapi niki kita mlebet rumiyin bulan Rajab. Bulan apa? Rajab niku terdiri dari 3 huruf. Lha niki mundut wingi tenggene Tanwihul Khafilin kali ngaji tenggene Duratun Nasihin. Dinten Rebo pagi khusus kula wingi ngaji bab bulan Rajab. Sehingga niki ora ketang sedetik kula sampai kagem ten mriki nggih Bu nggih. Pak Lurah nun sewu, tesih ngangge seragam saking kantor dipila-pilani rawuh wonten mriki cie. Soale wau punyai pimpinan jamaah Az-Zahra ngendikaken mumpuni kayonge lurae ora teka. Lah nang apa sih, Bu? Anu udan. Oh, lah terus sing mewakili sinten Kaki Kasmad? Kula mangke niki mlebet ugi mriki. Ki sapa kok ganteng nemen? Jebule lurae rawuh. Dirawi kali Pak Kasma, dirawi kali Bu Ustazah Nur Hikmah, dirawi kali Pak Lurah, seneng napa mboten? Berarti kita masyarakat gone ngaji didukung karo pejabat, alhamdulillah. Muga-muga Pak Lurah, Pak Kasmat, antuke dados kepala desa, Pak Lurah berkahi pangkat, gawa maslahat, gawa selamat. Amin Allahumma. Rajab niku terdiri dari 3 huruf. Huruf ro, jim, ba. Niku ngemu makna masing-masing. Ro niku bimakna rahmatullah. Napa Bu? Tulis. Bu. Assalamualaikum. Ngasto buku napa mboten? Kebiasaan. Sinang musola, bapane, assalamualaikum. Ngasto buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen napa mboten? Ulangi. Bapane ngasto buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen napa mboten? Beto putih pulpene. Mboten ngasta buku pulpen, mboten napa-napa nggih Bu. Sale niki ngajine ngaji kuping. Tapi walaupun ngajine ngaji kuping, kula suwun metu saking pengajian aja dadi wong tulen, metu terus kelalen. Dados niki ngajine dipun perhatiaken sareng-sareng, kula ngelingaken awak kula piyambak lan saling eling kinelingan. Shalawat Nabi Muhammad. Huruf yang pertama ro, ro niku bimakna rahmatullah. Napa? Artine kasih sayang, welas asih Gusti. Huruf yang kedua sing tengah-tengah niku huruf jim. Jim niku bimakna jurmul abdi. Napa? Jurmul abdi niku artine dosane kawula.
huruf terakhir si nomor tiga niku huruf ba niku bimakna birrullah. Napa? Birrullah niku artine kebagusane Gusti. Berarti niki bulan Rajab maknane mawon pun Masya Allah ngemu ateges luar biasa. Jime niku dikersakaken huruf teng tengah bimakna jurmul abdi dosane kawula. Berarti dosane kawula teng tengah-tengah diubengi karo rahmatullah, diubengi karo kebagusane Gusti. Lah arane diubengi kan suwe-suwe dadi mumet. Bu. Halo, halo. Huruf jime teng tengah niku bimakna jurmul abdi sing artine dosane kawula. Berarti dosane kawula kana teng tengah-tengah diubengi karo rahmate Allah, diubengi karo kebagusane Gusti Allah, arane diubengi kan suwe-suwe dadi mumet. Nah, karena suwe-suwe dadi mumet, mangke dosane pun lama-lama ilang. Karena napa diubengi karo rahmate Gusti Allah, diubengi karo kebagusane Gusti Allah, waung pun disampaikan kali Ustazah Nur Hikmah bahwa Rajab niki nggo nandur amal kebagusan, nggo buang jurmul ati dosane kawula. Mula kenging napa ketika Kanjeng Nabi Isra wal Mi'raj, Kanjeng Nabi niku kepanggih kali Nabi Ibrahim alaihis. Nabi Ibrahim ngendika kali Kanjeng Nabi, "Ya Muhammad, iki bulane bulan Rajab, maka monggo jenengan lan saumate panjenengan dikatah-katah maca tandurane swarga." Kanjeng Nabi balik tanya, "Tanduran swarga menika napa Nabi Ibrahim?" Tandurane swarga geniku baqiyatus sholihah. Jenabi balik tanya, baqiyatus sholihah niku napa Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim mangsuli, baqiyatus sholihah geniku subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sarang-sarang monggo, subhanallah walhamdulillah wala ilaha pindah mali maca baqiyatus shalihah subhanallah wallahu akbar wala haula illa billahil aliyil azim. Niku diarani tandurane sor disebut baqiyatus sholihah. Sing sapa wonge ngatah-ngatah maca baqiyatus sholihah teng wulan Rajab, pahalane atine niku ora bakal mati walaupun diubengi karo wong-wong sing atine pada mati. Masya Allah, mulane wingi khusus malam satu Rajab mboten pareng sare gasi. Dianjurkan kata-kata maca baqiyatus sholihah. Ora menangi utawi kelalen wingi tanggal 1 Rajab turu kasik ya ora apa-apa. Niki wis mlebet Rajab tetep maca baqiyatus sholihah. Supaya nopo? Atine tansah urip terus eling karo zikir dumateng Gusti Allah. Wong biasa zikir, wong biasa melu istighosah, wong biasa maca Al-Qur'an karo keluarga besar jamaah Az-Zahra, maka antara ati lan pikir niku mesti nyambung. Wong biasa zikir atine urip kepaduk mesti ngucape yo
Gusti Allah. Kepadukana mesti ngucape zikir. Subhanallah. Nyong be kaget. Walaupun dengan keadaan mboten sadar, ketika lagi ana bledek petir, yo ngucape tasbih. Subhanallah. Karena wis biasa lisane ngucap zikir. Wong biasa zikir antara pikir karo ati niku nyambung. Disukna nang ngendi bae mesti eling karo Gusti. Lagi disukna nang nggon adem mesti ngucape zikir Masya Allah. Ya Allah dening ki ngaji adem temen ya Allah. Wis diparingi udan kari barat angin kaya kiye ya Allah. Ya ora apa-apa ge kenang go garing nak lambi ya Allah. Gecil babe kudanan teles ya Allah ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif. Wong biasa ngucap pikir antara ati karo pikir niku mesti nyambung. Mulane kepadukan mesti ngucapi ya pikir karo Gusti Allah. Beda karo wong biasa ngomong kotor. Pikir karo ati ora nyambung, kepaduk ngucape Allah. Assalamualaikum. Ngucape kotor kon e konci. Ayo sapa kowe sing biasa ngucap kotor iki. Lah mumpuni wong anu wis latah. Latah niku bisa dibuang Bu, karena latah niku nuwun sewu penyakit. Lah latah niku kudu ditata dengan cara kita duwe amalan sedina contoh ngucap yahanan yamanan sedina belajar ping 20. Karena wis engko dadi kebiasaan, anak kewajiban akhirnya mangke ketika kesandung, ketika kaget mesti ngucape ya sing apik. Maca subhanallah sedina ping 100 umpamane. Maca ya latif sedina ping 70 umpamane. Mangke dadi kebiasaan. Dadi menungsa niki witing tresno jalaran saka kulino. Menungsa niki apa kulinane? Lah wulan Rajab niki kita dianjurkan kathah-kathah maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sing sekata kabeh monggo ora hitungan kangge napa ngisi tanduran wulan Rajab insya. Maka sing sapa wonge kersa puasa tanggal 1 Rajab amangka pahalane iso nglepur dosane 3 tahun alhamdulillah. Ingin jenengan gone poso 1 Rajab dina Rebo apa dina Kamis? Anten sing Rebo? Anten sing Kamis? Pada kali kula. Tanggal 1 Rajab dinten Rebo kala wingi Bu. Kula sampai saking mengistimewakane wulan Rajab, dinten Rebo niku kula ngosongaken jadwal pengajian khusus kangge bahas kemuliaane bulan Rajab. Sing akhire kula ngaji sowan tenggene Pak Kiai, kula ngaos kitab kawit enjing ngantos dugi luhur. Bareng bar luhur kula niku nembe buka HP. Bareng tek waca ternyata 1 Rajab istiqmalnya dina Kamis. Wis kadung sahur. Wis setengah hari. Ya eman-eman nemen masa karimangan. Lah akhirnya ya kula bablasaken tekan maghrib tong-tong bleng nembe buka. Dadi tak niatilah puasa penghujung bulan Jumadil akhir ya masa enggane Gusti Allah ora weh pahala kan kebangeten. Sing akhire kula njur dina Rebo ya puasa, Kamis ya puasa. Makan jenengan gone puasa dina Rebo apa dina Kamis? Dina Rebo ya tetep uli pahala, dina Kamis ya niate sae alhamdulillah. Ora kebagian dina Rebo, ora kebagian dina Kamis. Sapa wonge puasa tanggal 2 Rajab, pahalane bisa nglepur dosanya selama 2 tahun. Alhamdulillah.
ora kebagian wingi dina Jumat, maka monggo puasa tanggal telune dina Setu kala wingi pahalane isang lepur dosane selama 1 tahun. Alhamdulillah. Mumpuni wingi pasaki tanggal 1, 2, 3 nurung bersih. Masih kotor, durung suci. Terus berarti nyora kebagian puasa Rojab, jangan salah. Tetep sapa wonge ora kebagian tanggal 1, 2, 3 puasa bulan Rojab ora ketang sedina, pahalane pisang lebur dosane selama 2 bulan. Alhamdulillah. 2 bulan, guys. Lumayan apa mboten? Lumayan, perngerasani Yu Sartina. Perngerasani wingi tanggane nembe tuku motor pecek anyar. Akhirin wingi bar gentak sing lanang. Disarutang niki kanthi nggone poso bulan Rojab ora ketang sedina insya. Mumpuni nyong wingi nggone puasa Rojab kuwi urung tek lakoni gara-gara nyong esih duwe utang puasa Ramadan. Jere nyong krungu-krungu nek kurung puasa nyarutang Ramadan urung ngulih nglakoni puasa sunah. Jere nek sing ngomong kaya kuwe ya memang onten sing begitu ketatnya luar biasa, cuma kita berkaih ngaji dados paham. Dados ngeten, Bu. Umpamane durung nyarutang puasa Ramadan kok arep karo nglakoni puasa sunah niku boleh-boleh saja. Sing penting niate aja kualik. Kadang kan niate ibu-ibu kualik lah, nyontek puasa Rojab karo nyarutang Ramadan kuwi kualik. Karena sunnah niku mboten saged nutup wajib, tapi wajib bisa nutup sunnah. Dadi nek arepan nyarutang puasa Ramadan karo nglakoni puasa sunnah Rojab ya bisa, tapi niat nyarutang puasa Ramadan disit nembe niat puasa sunnah Rojab. Jadi aja kewalik sunnah terus kari nutup wajib ora bisa. Dados niat nyarutang puasa Ramadan rumiyin, maka karo nglakoni puasa sunnah Rojab. Dengan alasan apa? Ya Allah, kula nggone nyarutang puasa Ramadan niki adalah kewajiban, tapi teng wulan Rojab ya muga-muga juga pikantuk berkah wulan Rojab. Lah niki pun sami puasa Rojab napa dereng? Wonten sing pun wonten sing dereng? Sing dereng pun saged niat sunah Rojab napa dereng? Oh dereng, monggo belajar sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Nawaitu sauma ghadin syahri Rojab sunnatan lillahi ta'ala. Mpun niat ngesuk gurung puasa ora apa-apa, tetep kebagian pahalane niat. Alhamdulillah. Umpama seniki mpun niat mengkombengi niat mali, boleh monggo. Ngarepna sholat subuh nembe niat, boleh silakan. Bar sholat subuh nembe niat, boleh. Utawi nganti tekan isuk kelalen pan sholat duha, ya Allah nyong arep puasa sunah Rojab kelalen durung niat. Sing penting durung mangan apa-apa, durung inum apa-apa, boleh jur niat melakoni puasa sunah Rojab. Masya Allah, Gusti Allah eman banget nggih Bu, eman banget supaya kita menungso niki ngatah-ngatah golek amal pahala. Mula Rojab niki aja sampai disia-siakan, karena ketika Kanjeng Nabi Isra wal Mi'raj, Kanjeng Nabi niku meriksani onten bengawan. Onten apa? Sebelah kiri sing pada ngadeg, muga-muga imane sing jejeg. Sing pada lenggah ngelasah, muga-muga sing aling ibadah. Sing duduke praktis, pokoknya nglemprak sikile atis. Mudah-mudahan tetep kula panjenengan sedaya mlebet swarga pikantuk rahmate Gusti Allah sareng-sareng karo Kanjeng Nabi. Allahumma. Bu, Jeneng Nabi Isra Mi'raj meriksani onten bengawan. What is a bengawan? Bengawan niku bukan danau. Bengawan niku kali, tapi itu kali jurang.
Bengawaniku kali gede Turdawa. Nek danau kan banyune meneng. Tapi menawi Bengawan niku kali banyune mili, sing kaline niku gede Turdawa. Lah Kanjeng Nabi meriksani wektel Isra Mi'raj onten Bengawan banyune kimplah-kimplah. What is a kimplah-kimplah? Kimplah carang kene apa ya lurae? Meluber meludag. Apa cara ngene mani? Lubar kabeh. Oh, meluber. Lubar laber. Bahasane iki jan campur Belanda wong kene ya. Lubar-luber. Lubar laber. Apik temen lubar laber. Ya wis lara papang bahasane kene kae gue ya nyong manut. Kanjeng Nabi Isra Mi'raj meriksani ana Bengawan kaline kuwi lubar-laber. Lubar-laber. Lah Kanjeng Nabi terus tanglet kali malaikat Jibril. Ya malaikat Jibril, lah kek kok Bengawan banyune lubar-laber ya? Banyune putih, ngungkuli putih susu. Wangine ngungkuli lengan misik, nganti legine ngungkuli madu. Kesi Bengawan apa malaikat Jibril? Ternyata malaikat Jibril ngendika, niko Bengawan sing banyune lubar laber, susu ngungkuli putih susu, legine ngungkuli madu, sampai wangine ngungkuli parfume lengan misik. Niko sing diarani Bengawan Rojab. Bengawan ro. Nggih, kadar banser ganti pe dideleng nabae bune. Oh, bansere rambutnya gondrong. Ora fokusan nemen sampeyan. Arane banser niku jumeneng niki dalam rangka lagi mengamankan pengajian. Atos niku, lah kenapa diganti? Soalnya ngadeg suwe kuwi cepet mumet. Skudanan ora ana udut ora medang kopi. Plus ora kebagian snack maning. Dadi banser kuwi kudu diganti, jenenge diresafel, Bu. Nek nyong ora bisa diganti. Diganti jenengan bubar. Bu Nur Hikmah kesuwen ben malakon mudun. Ngapunten nggih Bu Ustazah Nur Hikmah. Nanti jangan khawatir amplopnya saya bagi dua. Bu Nur Hikmah amplope nyong isine. Shalawat ala Nabi Muhammad. Kula kenang apa ngadeg ora bisa diganti, soalnya kula ngadege kan karo obah, Bu. Karo mlaku. Benten kali banser ngadeg mawon sepaneng ku cepet mumet. Les-lesan teng-tengan banget. Mulane kudu diresafel. Dados mangke umpamane ganti maning ora usah dideleng bae. Soale iki lagi ngaji bener-bener lagi fokus. Tekan apa miki kan nyong dadi kelalen. Lubar laber. Gara-gara lubar laber gue ngaji pikirannya jadi lubar laber kan. Niko Bengawan singkaline banyune ngungkuli putihe susu, ngungkuli legine madu, sampai-sampai wangine ngungkuli lengan misik. Niko Bengawan Rojab. Bengawan apa Bu? Bengawan Rojab niku disediakan khusus kanggo umat panjenengan Kanjeng Nabi.
umat kula sing kados pundi malaikat Jibril? Umate jenengan sing wulan Rajab kersa ngekeh-ngekeh maca selawat lan gelem nglakoni puasa Rajab, maka berhak nginjang teng akhirat nginum banyune bengawan Rajab. Amin Allahumma. Amin. Kebablasan bengawan Solo. Gara-gara lupa lapir. Ngene ngomong dadi dilewer-dilewer. Shalawat ala Nabi Muhammad. Mulane sing kersa nglakoni poso nggih monggo. Ora ya ora apa-apa. Sing lakoni puasa Rajab niku dudu malah sok suci, tapi malah ngerasa awake penuh dosa mulane nglakoni puasa sunah Rajab. Betul. Sing ora puasa ora ndek dosa. Yo ora apa-apa men. Lurae wis puasa Rajab apa durung? Senyumnya mencurigakan. Dalam-dalam? Lurah lagi tanggung. Alasan sampean nyontak kondurae jenengan sing jawab. Ora semeli ku campur. Melu mbayari ora. Tapi melurunan ya. Kelalen. Dadi ki judule nyong kiai urunan. Shalawat ala Nabi Muhammad. Mulane nek mlebet Rajab, Kanjeng Nabi niku secara otomatis langsung donga. Donga napa? Donga mlebet bulan Rajab. Allahumma barik lana fi ke sing ijo-ijo pinter-pinter. Ana miki sengaja tekan fitok miki. Ana sing terus nafi marojak tanah wa qina azabannar. Ki do ngarep mangan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna. Niku donga sing nyusun Kanjeng Nabi langsung. Ning anak golongan sebelah ngira niku dongane kiai-kiai NU. Dume sing sering melantunkan niku donga adalah wong Nahdlatul Ulama. Padahal niku donga Kanjeng Nabi sing nyusun langsung. Gene ku 3 bulan dirampak dadi siji. Gene ku nyuwun keberkahan kali Gusti Allah mlebet bulan Rajab. Muka-muka nganti tekan Syakban, muka-muka sampai Ramadan pun bisa panen keberkahan. Allahumma. Cuma berkah kita wong Nahdlatul Ulama, derek poro kiai, donga angel pun gampang diapalna. Soale nggone donga ora sepaneng digawe lagu. Kuwilah ciri-ciri wong Nahdlatul. Sampai-sampai hidup dengan ibadah terarah, hidup pakai seni akan indah. Digawe lagu, digawe syair, ben gone ndongan niku ya merasuk anak ing sajroning ati, teng sajroning pikir di lagu. Shalawat ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab. Barik
Allahumma barik lana fi rojaba wa sya'bana wa balina ramadana wa sya'bana wa balina ramadana. Salu ala Nabi Muhammad. Saking Ibnu niki nggih. Monggo niki Mas Saweran, nggih panjenengan. Giliran nampa Saweran banter nemen. Dan apa-apa tandane semangat. Soalnya kula seneng lari-lari nom-noman, ngisi kekosongan, ngisi pergaulan kangge rebana maca selawat. Soalnya kadang zaman seniki bocah orang nang desa orang nang kota bu kerang-kering nang ngebru orang dolong wong liwat di bijini anak sini watu ayuge 85 anak silat maning lagi kisut 45 sing liwat lemu bokongnya lambian ditahlili la ilaha illallah la ilaha illallah ya ketimbang delengi bokong liwat. Nah, kan akhirnya ngisi kekosongan karo maca sholawat. Alhamdulillah. Kula nggih kadah grup rebana, kadang sampai panitia matur, mumpuni tak undang satu set karo grup kosidah. Kadah kula hadirah wonten rebana wonten kosidah gambus nggih kadah. Tapi tak pikir-pikir personile kadah niku susah mengintili saya. Pernah kejadian niku kula nggawa grup kosidah, tapi wadon-wadon vokalise, jeneng wong wadon arepan tampil, yang nganggo bedak, nganggo kincung, nganggo ide palsu. Lah kula ampun dugi teng lokasi, ternyata vokalise dereng dugi, ternyata vokalise dereng dugi anu gara-gara ide pekeri. Nah, kan repot maning. Sehingga kula matur karo panitia nek ngelesakaken kula satu set kali grup rebana monggo rebana lokalane nggone jenengan mawon kan seniki kathah musala masjid rata-rata di rebana muslimate gadah leres fatayate nggih gadah ya marawis ya gambus sampai GP Ansornya gadah rebana sampai Ibnu IPPNU nya nggih gadah maka kita perkenalkan yang lokal saja walaupun makin niki suarane mandan blero. Tapi kan sing penting ngene nutuk pokoke kuncine tung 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 brung tung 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 brung maca selawat jalan ya muga-muga tambahin maca selawat tambahin mahabbah tambahin syafaah amin Allahumma. Bu Kanjeng Nabi dipun Isra lan Mi'rajkan oleh Gusti Allah niku kangge nampi dawuh sol niki boleh kula antuke ngaji karo lenggah. Boleh angsal pareng jujur mawon niki mandan rada lemes suarane pun mandan bendeng lagi flu nemen gara-garane wingi pas dina Kamis kula puasa kula batalaken teng Kutoarjo niku Purworejo bu namung niate batalaken mawon tapi akhirnya karena kepingin ngunum sing mandan seger minum cappuccino pancen ya regang gawa rupa mau jenenge batal ya mung setukune nang pinggir dalan malah esan nurung mateng tean es mateng ke keprimen es banyu mentah tean gue gawe sehingga langsung seketika nih gue pilek flu berat ngantos duki sak meniko ya rapapa jadi kenang gue ngeling-ngeling watang kosong aja nginum es watang kosong nek buka monggo nginum banyu putih sing anget. Nah niki kita jaga kesehatan juga musim corona kados niki Bu. Nggih Pak Lurah, ngapa malih niki wonten penyakit maning adine corona Omikron. Sing mantan kakange Omikron Politron. Warna-warna banget arane penyakit ya Bu ya. Ya niki kita niki delingaken nikmatani maghbunun ala kathiri minan nas as-sihatu wal farohu dua nikmat yang sering melalaikan menungso niku nikmat sehat kali nikmat sempat menungso angga diparingi sehat ora kelingan waktu lagi meriang waktu lagi diparingi sugih ora kelingan waktu lagi melarat
sehingga terkadang banyak orang yang lupa diri dan lupa daratan, diparingi sehat orang pernah gelem sholat, bareng meriang nembe kepikiran kepingin sholat, rata-rata seperti itu. Kulo aki arepan buka kepinginnya sing seger, tapi rakemutan bahwa nginum es niku ya juga bahaya, nek kadane lagi perut kosong, berarti ya niki ditegur juga. Napa mali musim pandemi begini, izin pengajian teng pundi-pundi lagi angel banget bu, dipersulit mali niki nggone nyuwun izin, bukan dipersulit sih, intine niki karena wonten Omicron niku wau, sing akhire pengajian-pengajian saniki dibatasi waktu. Sampai makin dalu kula teng Doro, saking mriki kula teng Talang, Talang Tegal. Saking Talang makin dalu teng Doro, mriko Pekalongan. Sing akhire Doro niku Batang apa Pekalongan kelalenya? Ah, Pekalongan leres. Teng Doro Pekalongan niku nyuwun jam 8:30 bengi wis kudu munggah lagi ceramah. Karena untuk pengajian nyuwun izinin niku Bu ya Allah, sampai duki teng Kapolres mriko. Mending kene ngene ngaji nang kali nang jurang. Polisi ini diaring kali jurang ngaji ini nang pinggir jurang dan ini polisi ini rata kamene enggak. Alhamdulillah karena kali jurang wonge podo iman takwa kali Gusti Allah, muka-muka dipun berkah itunya akhirat. Allahumma Allahumma mune ngaji karo jagong tapi ki pada badha sapa ku atos nemen ya Bu ya. Ya Allah sofa nu wis kempes. Pantesan sofa dene ngantos nemen. Jebule malah ki nyong jagongi kayu belancip nggon lingir. Ya wis latek ngadeg wae lah. Arane wong wadon pancen kadang nyiapna apa-apa kuwi ora dipikir dhisik. Kumbarang nyiapna sofa nggon lingir kaya kiki. Kiki lingir ki Bu kiki ki. Lah kene kan lah kene sofane sofa. Pantesan atos banget. Ora apa-apa ki tanggane ngene ngaji kon karo ngadeg maning. Shalawat ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi dipun Isra lan mikrajkan oleh Gusti Allah kangge nampi dawuh salat. Tapi kejawi nampi dawuh salat niku wonten yang melatar belakangi Kanjeng Nabi dipun Isra Mi'rajkan dugi Sidratul Muntaha. Di antaranya wekdal niku Kanjeng Nabi lagi nampak taun Amul Husni. Napa Bu? Amul Husni niku taun kesedihan. Karena Kanjeng Nabi nembe ditilar sedo kalian istri tercinta lan ditilar sedo kalian pamanipun sehingga Kanjeng Nabi merasa ora ono sing rencangi sebatang kara urip teng kota Mekah bareng garwanipun lan pamanipun sedo jenabi dimusuhi karo wong kafir Quraisy teng Mekah sing akhire Kanjeng Nabi menika jur kepingin rada refreshing lah jalan-jalan. Pertama jalan-jalan niku tanggene kota Thaif namanya. Thaif niku kota ingkang jarake 80 km saking kota Mekah. Kanjeng Nabi nggone tindak mriku mlampah bu jalan kaki. Kenapa kok sing dituju adalah kota Thaif? Nah, Pak pengatur sound system kembali lagi, jangan ada echo di antara kita. Nah, niki pinter Pak pengatur sound system. Nek lagi maca selawat nganggo echo, nek boten nggih maca selawat nggih ceramah boten nganggo echo. Matur nuwun Pak sound system, muga-muga sound systeme tambah laris. Oh, temriku ya Allah. Ya ujar kok ora-ora nyelesep nang nggon wong wadonan. Cepet nyelesep nang kono pantesan anteng nemen. Muga-muga sound systeme tambah laris, rezekine sing murah berkah barokah. Amin Allahumma. Kenapa Kanjeng Nabi nuju neteng Thaif? Karena teng Thaif niku wonten desa namanya Desa Daus. Desa napa? Kudu Daus Mini. Daus Mini wis ndek anak maning malah. Teng Desa Daus niku wonten keluarga besar namanya Bani Thaqif. Bani Thaqif niku terkenal teng tanah Arab, akhlake apik banget karo wong. Walaupun dorong Islam tapi akhlak lakuannya apik. Mulane Kanjeng Nabi nuju mereka dalam rangka ngajak wong-wong Thaif wis akhlake apik
maringi mirpirso bahwa akhlak saya meniko juga datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Mari dadi wong Islam sing temenanan. Lah Kanjeng Nabi nuju mriko, adab jenabi yo luar biasa, piantun ingkang pinunjul. Kanjeng Nabi antuke rawuh mriko mboten namung ijik-ijik langsung perintah kon dadi wong Islam. Jeneng Nabi sowan rumiyin kali sesepuhnya. Nah, niki adab niki. Dadi sedurunge kita ngajak utawi kita ceramah, yo kita nyuwun izin kali sesepuh. Kados kenapa mangke niki kula penghormatan tenggene sambutan awal wonten punyai Nur Hikmah, wonten Pak Kaki Kasmed, wonten Pak Lurah. Saya nyuwun izin kali yang sesepuhnya. Niki adab yang dipun ajaraken kali Kanjeng Nabi, karena kula nyuwun izin pan ngaji nyunang kene. Arep orang ngajari, arep orang nyeramai, tapi ngajak bareng-bareng. Niki adab saking Kanjeng Nabi kudu dipraktekaken. Kanjeng Nabi nyuwun izin kali para tokoh, tiga tokoh yang ditemui Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngangge bahasa yang begitu halus, bahasa yang sopan, tapi ditolak mentah-mentah. Gara-gara sang tokoh menika ngucap mendika, kowe miki ngaku jarene kowe utusane Allah, aku ora percaya. Ana nabi-nabi model kaya kowe. Kados niku para tokoh. Jenapi kaget. Jarene wong Bani Tsaqif niku terkenal sopan-sopan, tapi kok karo Kanjeng Nabi kasar nemen. Akhire Kanjeng Nabi yo tetep alus, tetep sopan. Tetep ditolak, akhire Kanjeng Nabi medal saking kene daleme para tokoh ning mboten putus asa. Akhirnya dari rumah ke rumah Kanjeng Nabi menawarkan supaya ayuh dadi wong Islam sing tenanan, kita sami mengesakan Gusti Allah. Ning tetep ditolak karo wong Thaif, sehingga wong-wong Thaif perintah karo bocah cilikan ken nyerampangi jeng Nabi karo watu. Jeng Nabi diarani wong gemblung, orang gila, wong kentir. Akhirnya diserampangi, jenengan terus diserampangi napa mboten? Diserampangi niku dibandemi. Dibandemi iki dibalangi. Dibalang kuwi disawat. Berarti nek disawat, dibalangi berarti jawabannya disawati. Kanjeng Nabi diserampangi, dibandemi, diberengkolangi watu sampai Kanjeng Nabi awake biblak. Berengkolang, sawat, dibandem. Iku satu saudara. Beda karo digebuk. Digebuk berarti nganggo alat, tapi nek bandem berarti karo watu, nyerampang karo watu. Ten? Nah, nek karo kayu ki nyampluk. Sampluk. Samplok. Karo kayu. Nggih, Bu, nggih. Disebrot garijan mena-mena banget. Tapi anggar dibandem berarti kan nganggo watu. Diserampang berarti nganggo watu. Nang kene di oh, nek nang kene diserampang karo arit. Kasar nemen kene ya. Diserampang karo arit. Oh, nek nanggonku dibandem, diserampang niku nganggo watu. Nek nganggo arit jenenge disabet. Ya kan mau medewek nganggo basane jenengan. Ki lah wong Jawa, Bu. Wong Jawa kuwi masyaallah bahasane werna-werna nemen. Arane mlayu berak ora mung siji, mlayu kan ngentirak, gitir, ngetepat. Ngibrit. Aplencing. Kan werna-werna nemen. Lah gitir barang. Dadi nek plencing minggat kono ora pamit. Gitir mlayu yen ora pamit kuwi saking dene bali ngaji kemutan kompore durung dipateni. Akhire mlayune gitir. Ya Allah ya Rahman, ana maning gebral. Gebral kuwi bocah lagi dicekeli kon adus ora gelem, lagi dicekeli kuwi langsung mlayu kuwi gebral. Motor gebral karena anu durung dimegase wis mlayu dhisik kuwi gebral. Ya Allah bahasa Jawa kuwi warna-warna nemen. Mulane mikine ngomong dibandemi, disrampang, disawat, dana disabet mboten, disabet iku ngangge kayu.
Nek niki dibandem jeneng Nabi berarti dibalangi watu, dilempari, ditimpukin batu kali bocah-bocah cilik tenggene Thaif. Karena wong tua-tua teng Thaif perintah bandemi watu karo Kanjeng Nabi, dikirane Jeneng Nabi niku wong gemblung, orang gila, wong stres, wong kentir. Tapi Kanjeng Nabi dibandemi watu sampai kemlicir darah, Jeneng Nabi mboten berontak. Kanjeng Nabi niku mboten nglawan. Tapi Kanjeng Nabi mung merebes mili, akhirnya Jeneng Nabi tindak. Antuke tindak lungan niku tanpa arah. Pokoknya sing penting adon disit lah saking Thaif menika wau. Akhirnya Jeneng Nabi melampau sampai adoh saking desa Thaif menika, Jeneng Nabi sumerep meriksani ana kebun kurma. Akhirnya Jeneng Nabi lungguh teng andhap wit kurma karo meriksani nginggil, agi panas nemen bu cementer luar biasa serengenge. Jeneng Nabi meriksani nginggil tapi karo mbrebes mili nangis nelangsa. Sing akhirnya Gusti Allah ngutus lamuk. Lamuk niku awan, Bu. Cara kene apa? Mendung. Biasane nek mendung niku ana mendung ireng, mendung putih ya, Bu. Tapi nek tenggen kula lamuk niku ya awan. Medut. Ah, pedut luar biasa tepat ge. Nek mendung tanpa udan kuwi lagu. Mendung tanpa udan ketemu lan kelangan iku kape sing diarani perjalanan. Merasa keprok malah nyong daftar dangdut akademi malah juara siji nyanyi Lesti luput. Ora usah melu dangdut akademi, melu aksi Indosiar mangun nggih, Bu. Alhamdulillah melu aksi Indosiar be juara siji ping pindho. Sombong banget kula. Nggih berkah dukungan saking jenengan 2014 jenengan SMS saring nyong. Nggih Bu nggih. Matur nuwun ora tek bales. Soale SMS mlebar ing Indosiar. Lojara setunggal 2017 orang nganggo SMS tapi mutlak penilaian dewan juri alhamdulillah sing tingkat Asia juara siji maning. Dadi dua kali juara siji. Dadi nek kon daftar dangdut akademi tarik suara malah juara siji maning dikira sombong nemen, Bu. Lan rasa dikeproki. Pedut. Jeneng Nabi menika nangis karo mriksani nginggil, mriksani langit. Kono panas luar biasa. Jeneng Nabi awake kemlicir getih, Bu. Biblak niku nganti nangis mrebes mili. Akhire Gusti Allah ngutus lamuk. Ngutus pedut. Sing pedut niki mayungi Kanjeng Nabi semakin nangis niku Jeneng Nabi. Jeneng Nabi nelangsa kali ngucap dumateng Gusti Allah, "Ya Allah. Jebule kaya kene nemen arane wong berjuang." Tapi kula ikhlas ya Allah, awake kula sinaosa biblak penuh dengan luka lan getih. Kula ikhlas ya Allah, mergo wong Thaif menika urung ngerti. Dadi arep pantek wae ngerti ae si mandan angel ya ora apa-apa ya Allah. Paringilah kula kekuatan zahir batin ya Allah ben iso ngajak wong Thaif basa pada mengesakan padha bertauhid kali panjenengan ya Allah. Sing akhire Gusti Allah ngutus malaikat Jibril lan ngutus malaikat penjaga gunung. Mune ngomong kok iki pas angine gede banget iki pas banget ya. Rasa-rasane kaya temenan malaikat dugi to mriki. Gusti Allah ngutus malaikat Jibril lan malaikat dua penjaga gunung supados kepanggih kali Kanjeng Nabi. Malaikat Jibril ngendika kali Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, kula lan malaikat penjaga gunung kepanggih kali panjenengan dalam dipunutus kalian Allah." Gusti Allah meriksani jenengan gone dibandemi waktu karo wong Thaif. Maka saya datang ke sini untuk menyampaikan amanah. Nek panjenengan kepingin balas dendam karo wong Thaif, kula kalian malaikat penjaga gunung siap ngremukaken wong Thaif. Senikin jenengan perintah, kula mangkat ya Rasul. Anje alhan wa sahlan bi khuturikum. Bapak Kiai selamat. Oh ya.
sewenge tak kiai. Sale wau kula ken nulis Bapak Kiai Slamet sinten lah kados niku. Tapi Pak Kiai Slamet sinten lagi tindak teng Brebes. Niki sing rawuh nembe mawon Rama Kiai Haji Sobari. Men sewenge Pak Kiai. Ngene nyebut salah alamat. Tapi maksudnya Pak Kiai Slamet rawuh kanthi slamet kados niku maksudnya Bu. Nun sewu nggih Pak Kiai, niki ngapunten dalem ngrumi ini. Niki anu kula sing kekasih, kenapa Pak Kiai sing telat niki? Oh, raja biar rumiyin nggih nun sewu nggih Pak Kiai, niki santrine saru. Mugi-mugi kanthi rawuhipun Pak Kiai menika andadosaken tambahing wasilah berkah pangaosan dinten menika Allahumma. Amin Allahumma. Lanjut rumiyin nggih Pak Kiai nun sewu. Kenapa miki nyong ya ngomong? Kudu pedhut, wis pedhute liwat miki. Malaikat Jibril kali dua malaikat penjaga gunung niku nyampekaken bahwa ternyata pun diutus kalian Allah supaya balas dendam lan estu-estu ngelampiasaken rasa sakit hatinya Kanjeng Nabi kalian wong-wong Thaif. Tapi Kanjeng Nabi malah kaget, ya Allah, malaikat Jibril sama sekali kula niki mboten dendam. Kula mboten nyimpen rasa sakit ati niku mboten malaikat Jibril. Saestu walaupun kula niki dibandemi watu, sama sekali kula mboten nonton rasa dendam karo wong Thaif. Jeneng Nabi masuli ngaten. Dua malaikat penjaga gunung nambahi, "Jeng Nabi, jenengan ikhlas disrampangi, Masya Allah. Niku ora ana menungsa kaya jenengan, Jeng Nabi, tapi walaupun jenengan ikhlas dibandemi, kula niki sing ora ikhlas." Ana menungso maksum persis saka dosa. Pemimpin umat menungso sang alam jagat raya, kekasih Gusti Allah, diarani wong kentir dibandemi watu. Kula sing boten ikhlas, ya Rasul. Maka nek panjenengan kados niku won tetep kula badhe ngremukaken wong-wong Thaif supaya wong Thaif paham bahwa sapa sing disrampangi ben wong ngerti. Tek remukna saiki kula mangkat, ya Rasul. Jenabe terus ngendika, "Aja aku angger wong Thaif di remukna ya dadi rempeyek kabeh. Engko sing arep dadi wong Islam sapa? Masakon rempeyek dadi Islam. Sing tek maksud sing gawe rempeyeke kuwe sing kon dadi wong Islam dhisik ben rempeyeke dadi Islam. Ya kuwe wong-wong Thaif, ke bocah-bocah mau mbandemi watu. Mergano diperintah nang sing tua. Sing tua nu ora ngerti Islam gue sing kepriku durung ngerti malaikat sing akhirnya jenabi terus ndonga, Allahumma di kaumi fa innahum la ya'lamun. Jenabi ndonga, ya Allah, tulung pangapurani kaum-kaum kula menika wau wong Thaif niku. Dingapurani amargi wong kuwi mau durung ngerti Islam gue sing kepriwe, mereka durung ngerti. Maka karena durung ngerti badhe kula paringi pirsa dengan cara hikmah sing apik, tak rangkul. Ora wong tuane sing dadi Islam, muga-muga putune pada dadi Islam. Sa anak putune durung Islam, tak enteni nganti tekan cucu cicite. Cicite durung dadi Islam, tak enteni nganti tekan buyute. Mbok jere sapa dadi Islam. Pokoke tak enteni. Tak enteni randane. Kowe utuh. Kowe iki lagu tak enteni randane. Tak enteni sak anak putune. Mbok jere sapa? Wong Thaif dadi wong Islam sing temenanan. Akhire karena kebijaksanaan hatinipun Kanjeng Nabi sing akhire wong Thaif menika dipun perjuangaken oleh Kanjeng Nabi dadi wong Islam, malah sampai-sampai dipun ridoni oleh Gusti Allah wong Thaif wektal niku dadi wong Islam sing paling kuat teng tanah Arab. Alhamdulillah. Ditarik kesimpulan, berarti Kanjeng Nabi sebelum punya kekuasaan enggak pernah nyimpen dendam, setelah diparingi kekuasaan pun enggak mau balas dendam. Masya Allah. Sedurunge ndek kekuasaan, waktu lagi dibuandemi watu, Kanjeng Nabi niku kan diecek, dikirane niku bukan nabi.
sampai diarani wong kentir. Tapi Kanjeng Nabi enggak nyimpen dendam sampai biblak awake dibandemi watu. Setelah Allah memberikan kekuasaan, gini ku ngutus malaikat Jibril kalian dua malaikat penjaga gunung sama sekali mboten kersa balas dendam. Beda karo dewek. Kula kok dialalanang wong ana sing ngompor-ngompori semakin menjadi-jadi mergana tukang kompor. Mumpuni kae si ibu A nek ngomong jan elek banget taring kowe tuli mumpuni. Nek nang buri ku jan bener-bener karo kowe ku tumbak cucukan. Pancen lambene mlaku dikruwes mumpuni. Ngesuk tek nek ketemu karo wonge mumpuni tek sampek nang mumpuni. Kae ngesuk wonge arep ditantang nang mumpuni san gawe. Abdi labrak nang mumpuni. Tukang kompor. Nek kita dikompori kan semakin menjadi-jadi, Bu. Uya pancen kae wong ora maring nyongtok. Jebularing liyane juga kaya kowe pada baik. Semakin menjadi-jadi, akhirnya nopo golet balang, golet kanca, go ngancur na wong-wong kuwi mau. Niku sing akhirnya kita niki sifatnya ngaten. Padahal durung ngerti kentang kimpule, durung ngerti jelas-jelasnya bagaimana. Tapi karena kita niki ana dendam, bahkan kepingin balas dendam, sifat kita niki jauh memang saking sifatipun Kanjeng Nabi. Tapi kan kita lagi belajar. Dadi wong dilarani orang balas ngelarani, dijiwit malah ngupai, dijiwit malah bayar. Lah Kanjeng Nabi akhlaknya seperti itu. Mula diwastani Amul Husni wektal niku taun kesedihan, ditilar sedo kalian paman tercinta, ditilar sedo kalian istri tercinta, sehingga Kanjeng Nabi kan Isra Mi'raj tenggene Sidratul Muntaha ngelipur rasa sedihnya. Bahkan wektal niku sesarengan wonten kejadian antara langit kali bumi saweg wonten pasulayan. Bu, ibu pirsa ngertos pasulayan? Pasulayan niku tukaran. Dadi langit kali bumi wektal niku lagi kerengan tukaran. Kok bisa tukaran? Iya. Gara-garane si langit niku duwe sifat pamer, langit duwe sifat sombong. Saking sombonge langit bilang sama bumi begini, mi bumi, teko ngerti ya? Nyong karo kowe kowe si lebih mulia nyong, mi bumi. Kenapa si lebih mulia nyong? Ya jelas ki deleng nyong kan manggone nang dhuwur. Kowe kan manggone nang ngisor. Niki lagi cerita, nyong praktek ngene dadi langit. Mau ngepasi bae ndelok lagi panggungnya dhuwur. Jelas kenyong manggon nang dhuwur akhlakku ya lebih dhuwur. Derajatku lebih tinggi. Derajatku ki lebih dhuwur ketimbang kowe. Wis aku manggon nang dhuwur. Aku ke panggonan srengenge. Apa kowe ke panggonan srengenge? Ora ye. Aku ke panggonan wulan. Aku ke panggonan lintang. Lantek kowe ngerti? Baitul Makmur manggone nang gonku. Baitul Makmur kuwi para malaikat selalu tawaf tenggone langit. Dadi tawaf para malaikat manggone nang gonku ge. Ya jelas ya, sing tawaf kudu menungsa. Sing tawaf malaikat ta ora sangar nyong. Kudu jengkel ge lagi pamer Yusartina. Lagi praktek saking sombongnya langit karo bumi. Tapi bumi kanti andap asor jawab semaur. Ngit. Ngit langit maksude. Ngit, ya pancen tekakoni kowe manggone nang dhuwur. Jelas akhlakmu lebih dhuwur. Tapi yang ngapurane pada-pada kowe kepanggonan srengenge wulan lintang para malaikat, tapi kan kowe durung mesti duwe apa sing tak duwe ki nang aku. Aku tak bumi manggone nang ngisor, tapi kali jurang manggone nang gonku. Wis kali jurang nang langit ya langka. Gunung manggone nang gonku, apa kowe kepanggonan gunung ya ora. Segara manggone nang bumi, apa kowe kepanggonan segara ngit ya ora. Angger segara manggone nang gonmu ya adalah utah tumplek. Tumbuhan kowe rambutan mentolok gede-gede kaya kowe manggone nang gonku. Nang langit ya nang rambutan.
sampai tumbuhan manggon nang bumi, kewan saanan-anan kewan manggon nang gonku, nganti tengu manggon nang gonku. Kurung pernah weruh tengu. Ana tengu kemerki plus kami tetep. Kowe ta manggon nang dhuwur, tinggi, tapi ora kepanggonan kewan ketinggi. Zaman seniki bocah orang ngerti ketinggi, Bu. Ketinggi niku adalah kewan sing nyokot mangane mangan getih. Dan ketinggi niku jam lagi? Tem? Bi? La? Caranggen kula napa makin iki? Tembilan niku diarani ketinggi caranggen kula. Ketinggi sama karo tembila. Tembi? Ya urung pernah ngerti langune tembila. Mangane getih langu banget nang ngerti pites kan, Bu. Sampai kewan sawana-warane kewan manggone nang gonku. Ki menungsa sing ayu-ayu manggone nang bumi, ayu kabeh. Ana sing ayu, ana sing ayu. Ana sing ganteng, ana sing ganteng banget. Ana sing mancung, ana sing mana mampasek rasa banter-banter. Bu mancung, bu pesek manggone nang gonku. Sampai menungsa niki kahanane warna-warna. Menungsa kuwi makhluk sing ciptaane Gusti Allah paling sempurna bentuke ngit-langit. Kaya urung pernah weruh. Tapi bumi manggone nang isor kepanggonan menungsa. Menungsa ki tukul rambut tapi sawak bater tukul rambut kabeh. Tukule nggon-ngonan. Sira tukul rambut, batuk ra tukul rambut, ngisor batuk tukul rambut jeneng alis, ngisor alis mripat boten tukul rambut tapi kelopak mata tukul rambut jeneng idep. Ngisor mripat irung boten tukul rambut, ngisor irung tiang kakung tukul rambut namanya kumis bin brengos. Ngisor kumis tutuk boten tukul rambut, ngisor tutuk janggut tukul rambut namanya jenggot. Ngisor janggut ya tukul rambut. Jenenge beda-beda. Tukule nggon-ngonan. Kaya ora ngerti ngit. Langgar menungsa sawak badan tukul rambut kabeh malah bingung di menungsa di kethek. Urung pernah weruh kowe ngit ana menungsa guyune lepase kaya wong kali jurang glempang. Ayu-ayu banget wong kene. Urung pernah weruh kan kowe mulane aja sombong kowe ngit langit. Tukul alis kok bentuke indah, jumlahe kali bentuke turun. Kiwa nengen nggonane. Cacah langgar alis jumlahnya siji ngadeg geleget nang tengah-tengah batuk. Wah, aku kayak makhluk luar angkasa. Ngisor alis, netranin jenengan indah, na irengnya na putih ye. Cacah langgar putih kabeh. Balik sholat ngisa mendelik nang karangan bubar kabeh kancane. Orang mawe ngesogi lengah, kok ngone keyip-keyip lunyu banget kayak gue. Ngone keyip-keyip, orang mawe dataknya klek saklar. Orang majek, orang bayar, bisa keyip-keyip karepe dewek. Bisa meripat irung, bervariasi, bu mancung, bu pesek, irung madep ngisor. Jajal ngger madep dhuwur. Nah musim udan banjir. Mulane irung bolongane kali. Jajal ngger bolongane siji, sekali bilek mampet cepet mati. Nah jenengan guyu ketinggal indah. Soalnya lamben dhuwur, lamben ngisor, bentuknya turun. Jajal ngger ngadek, kaya lawang. Ica kaget cabang bayi nang udah belum mindalik. Lah niki jentik bentuknya indah. Jeriji lima, ki beda-beda tugasnya jempol gue nunjakakan barang sing bagus. Daleme Pak Lurah Edi sebelah ngendi, sebelah mereka. Ki jempol gue nunjukakan barang sing bagus. Jari telunjuk, pancing gue ngacung. Tapi ora pantes gue acung-acung. Ngacung-acung apa maning karo menungsa ora pareng iki. Niki gue contoh dok. Ini kalau ceramah mboten pareng, ceramah niki acung-acung begini. Pakainya jari lima, maju kabeh. Apa mana yang si cilik, si nom, saru jenenge. Cilik, wingi sore, minyak mblek lancung, biar kepeng. Kalau si kencur, ngacung-ngacung. Tapi nek go ngacung, boleh teng kelas mawon badhe jawab pertanyaan. Jari tengah, saking dure ben jari kanan kiri rawagu. Jari manis, saking manisnya tinggoni ali-ali. Lagi, cilik dewek tapi gede manfaatnya.
Helen? Upil. Ana sing gede manfaatnya luar biasa. Gini ku nek pitiken jenengan memeti pan ngendog. Sing kontilikie. Ayo. Sing guyu kemekelen kulina. Ora pernah protes. Ki menung sangit manggone nanggonku kahanane warna-warna nemen. Mulane aku seneng walaupun aku manggon nang isor, tapi tetep mulia derajatku merga aku gede syukure. Ngit langit, kowe kepanggonan Baitul Makmur, aku kepanggonan Baitullah. Menung satawaf nang bumi tentu dalam rangka mengesakan Gusti Allah. Aku tetap bangga walaupun aku manggon nang isor, dan bahkan aku bumi pada manggon nang isor, tapi menungsa sing paling utama sak ngalam jagat raya ya kue Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manggone nanggonku. Apa kue kepanggonan Kanjeng Nabi ngit? Ora. Kue ta manggone nang dhuwur jare derajatmu paling tinggi, tapi Allah boten ngersakaken Kanjeng Nabi wonten ing ngene langit, tapi justru Gusti Allah ngersakaken Kanjeng Nabi manggone nang isor, manggone nang bumi, manggone nang nggonku. Mulane dadi langit. Nek ngomongke dipikir dhisik, mulutmu adalah harimaumu. Keselamatanmu berada di lam. Lambeku apa lambemu? Lambemu apa lambeku? Lambene dewek-dewek ngarang. Cuma nyosin ceramah malah ditanggung lambeku. Keselamatan iku berada di lambene masing-masing. Mulane kowe ngit nek ngomong dipikir dhisik. Setelah bumi jlentrehaken begitu, langit akhirnya mikir. Bareng mikir dina-dina sing akhirnya langit nangis. Langit na ibune pernah pirsa pernah weruh meriksani langit nangis. Dalem udan. Udan gue beda cerita. Udan niku Gusti Allah ngutus malaikat Mikail, ngene iku malaikat sing nyampekna rejeki karo menungsa supaya maringi rejeki karo hambane, hambane Gusti Allah. Maka nek rawan hujan kita mboten pareng ngersula, malah kon padha ndonga. Dadi udan kuwi dudu langit nangis. Pokoke langit nangis lah wong aku ya urung pernah tumon. Maka sing akhirnya kena langit nangis, meraung-raung merintih karo Gusti Allah, sing akhirnya langit taubat, betul-betul taubat, ngakoni kesalahan, akhirnya Kanjeng Nabi minggah tenggene Sidratul Muntaha dari langit ke langit, sepindah Kanjeng Nabi dawuh salat yang kedua supaya Kanjeng Nabi refreshing, hilang saking rasa sedihnya, dan tentu supaya langit kali bumi ora pada pasulayan, ora pada tukaran. Dadi diceritakan begitu niku tenggene kitab Duratun Nasihin nggih pun dijelasaken critanipun. Mung kana critane letter lek diceritak nangil, dadi mandan tek poles sedidik niki kuwe. Nek dipoles kepripun ya critane menungsa sing kanene warna-warna nasing mancuana sing pesek ya ora dijelas nang Duratun Nasihin. Tambahin nang nyung dewek. Mulane alhamdulillah ini jam 12 kurang seperempat. Dalem terus jam loro nanti jam loro sore. Masya Allah, lakiannya yang sholat duhur jam pinten dalam setengah telu mau dele wong glempang nek duhur ke ngasar ngasar ke magriben maka terus nekutasi kurang pancen menung salangkat cukup eh. Dan saya sangat kula pancen nyuwun kali panitia. Mangke kula dugi niku mboten usah kedangon, langsung naik mawon. Soalnya sepindah niki saya setubuh sering banget pengajian niku kula diandhapaken. Dadi ngajine durung rampung wis kon mudhun. Ngene iku karena musim corona begini Bu. Jane antek dipikir-pikir secara logika wingi deneng Natal karo Imlek rame-rame uli. Lagi gari rojab arep ngarep na Ramadun gari rauli maning Bu. Bocah sekolah biarepan kon pada daring maning. Akan akhirnya mumet maning.
Angger ceramah karo daring angel, Bu. Ora ketemu ana bahasa apa lubar-luber apa? Lubar-labir ya ora mungkin ketemu. Nah, bareng ketemu kali panjenengan kan ketemu ana bengawan rojab sing lubar-laber. Lubar-laber. Ning ngomong nganti dlewer-dlewer. Gara-gara lubar-laber niki lah berkahe wong derek ngaji, maka kula wau kanteng awal pun nyebataken bahwa walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Wong sing beriman niku wong sing cintane paling kuat. Jenengan rawuh ta mriki tanpa rasa pamrih, ora keduban senek be ikhlas. Nggih Bu nggih? Sampai jumeneng adek kawit tau niku, tak ada yang bergeser sejangkah pun karena nggone ngaji cinta karo Kanjeng Nabi. Maka ngaji teng desa niku Masya Allah keguyup rukunan niku masih sangat terjaga. Napa mari niki klambi sing ijo-ijo melon apa lemon? Oh melon. Ijone melon kayak ya Allah ijo jembrang. Alhamdulillah semangat gone semaan Quran. I tepuk tangan dulu dong buat ibu-ibu Az-Zahra. Di antara ibu-ibu sing seneng rasani tanggane Az-Zahra niki berusaha supaya sedinten-dintene ora lepas saking Al-Qur'an. Kan luar biasa. Mbok nganti nang omah padang gentak-gentak sing lanang direwangi karo maca Qur'an ben kelingan. Mulane wong maca Qur'an wis lanyah, wis fasih, ngerti maknane, mesti nggone maca Qur'an dela-dela tersinggung. Maca Qur'an kok tersinggung? Iya, ngerti artine. Wa ahallallahul bai'a wa harrama riba. Allah menghalalkan dagang tapi Allah mengharamkan riba. Yang gone dagang ki ana ribane apa ora ya Allah. Kan dadi tersinggung. Ya Allah, jebule nyong gone manak duit ya Allah kebangetan temen. Oh jebule aku salah ya Allah. Lah niki dela-dela tersinggung ngene maca Quran. Waqtasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kepada tali agama Allah, janganlah kalian bercerai-berai. Nyong wingi nembe tukaran karo Sartina. Nanti telung dina aku durung njaluk ngapura. Tersinggung akhirnya macam maning inna sholata kana ta'alal mu'minina kitabam mauquta. Sholat kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Lah ngaji nganti jam rolas kon jaluk nganti jam loro. Kudune tersinggung niki. Pancen langkah cukupe kecil babiru kekekekeke. Mboten maksud niki sampai bermalas-malasan sholat nggih Bu nggih. Cuma karena saking senenge ngaji. Dadi ora krasa ngaji nganti jam 2 ajarene sih kurang. Maka alhamdulillah niki pun jam 12 kurang seperempat karena niki kita persiapan sholat duhur. Kula munggah nggih kasik. Matur nuwun lho keluarga besar Az-Zahra. Niki pengajian pun dimulai dari awal. Dados gene semaan Quran, gone khotmil Quran pun dirampungi. Maka kari sambutane Pak Lurah, tapi Pak Lurah wau dereng dugi, maka diisi kalian Ustazah Ibu Nur Hikmah. Alhamdulillah. Maka akhirnya kula gene munggah gasik, maka wangsule pun niki saged efisien wekdal luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya luar biasa. Sing keprok uli duit 27 juta. Memangkat ziarah Mekah Madinah. Dadi Bapak Haji Ibu Haja. Kita semua ditetepaken Islami, ditetepaken imani, ditambahi ihsani, diparingi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, dzuriyah ingkang saleh lan salihah, keluarga ingkang ahlul ibadah, dijauhkan dari wabah musibah, keluarga sing ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Ampun kontur ampun cengkarumin khusun Pak Kiai Haji Sofirin ingkang derek mengimami doa walaiya kok selama nih jareku Kiai Sofirin nek Pak Kiai Sofirin Kiai kula mriko tenggene Sirau lan iki Pak Kiai Sobari. Ngapunten nggih Pak Kiai Sobari wis mau ngucape selamat kari Sofirin. Cible sing bener Kiai Sobari. Ngapunten nggih Pak Kiai, salah mamun saleh genah sing deling-eling gone ngaji sih Bu. Dadi ana saleh yang njaluk ngapura nggih Bu nggih. Alhamdulillah niki luar biasa. Pengumuman-pengumuman dari akhirat. Sing sapa wonge mangkat ngaji durung dipimpin doa gugu ben bali.
maka bapake bojo maning. Ampun kondur minyin. Lasun sak mangke doatipun imam kalian akhiral kira romo ki hati sobari kangge rasa tim kula kalian para masyayikh wonten ing tlatah Kalijurang menika. Matur sembah suwun sangat Pak Kepala Desa atas nama pemerintah Desa Kalijurang ingkang sampun memberikan izin pengawasan dinten menika kalian jamaah Az-Zahra. Matur sembah suwun sangat ibu-ibu jamaah Az-Zahra lan keluarga besar pimpinan ranting Nahdlatul Ulama Kalijurang. Sak bibare doa muga-muga jenengan kondur kanthi wilujeng widodo lir ing kali saking sambi kala menapa saged pinanggih malih wonten ing sanes majelis. Amin Allahumma. Doa samangke dipun pimpin kalian Bapak Keso Bari sumangga saking kalau sedaya kalepatan lagi pamunten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Saestu mohon bimbingan ugi mohon didikan. Wassalamu nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma ya kabir bana bina bana Allahumma ya kabir bana bina bana Rabbana qalana ahli shahadu anta khabir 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 bana Rabbana qalana ahli shahadu anta Ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.